Sehat nggih Pak nggih. Kok iso ngeget-ngeget kok. Aku gelo karo Pak Rula. Aku mesti digawe story. Nah, alah. Sampun katur bojo lorone lau sampun iki jenengan nembe dugi to. Oh nggih disukani caping gunung ayo Mbak Ari berdiri Mbak Ari Wibawa ayo ayo to Buka rahasia iki kok ya. apa jenengmu to? Hah? Asli to. Lah jadi Wibawa ki pacarmu itu lho. Yo asli. Dalam Wibawa. ayo piye canggane Waduh. Ayo nene. Jalur apa biasanya Mas Farid kan juga tapi sih. Iki lho. Kalau Panjenengane liburan karo panjenengane bapak iki caping. caping gunung. Langsung rasa dibawani wis ya ini lho Mas. Ya. Langsung ya. Terus dangdute ra bagian iki. Pak. Pasang jarangan ja. Jarangannya. Ayo Mas Farid kudu joget. Ayo. Sak telu ra apa bareng. Yo, bareng. Engko timbang tak kok nyaman kok ayo. Ayo. Bareng tak tahu ayo. Ayo. Lama salah. Yo. Ayo rek kancane. Iya nih panggung. Kancane mlayu. Ayo, bubar apa joget. Orang joget HP-nya lah balik. Orang joget HP-nya lah balik. Joget pos HP ini disawer. Oh wakil bapak wakil. Ini. Tak tuh deh. Pilih pacar-pacaran. Sunat tuh laki garing. Ben senani Pak E. Monggo Pak. Wakil jenengan sing joget. Nah. Keluarin ayo. Ayo dikancani Pak Dini. Yo. Sakari bisa. Terus